Iki aku ewangi ambek bojoku sing ganteng dhewe. Dek delok entahlah lagi menimbang-nimbang mie. Tak juwarno ae wis. Nggo wetu ambek ngowo ngono wis bah sak-sake. Lah kan moro-moro dhewe wis bungkusi chili oil. Turung-turu belas ate belajar dadi dukun. Dibungkus. Iki yo hasil karya dhek iki. Apik kan lempitane. Terus iki aku goreng topping. Soalnya ono pesenan iki, guys. Lah iku mine wis mateng. Oh, duduk sih iku pangsite mau wis mateng. Soalnya paling akeh iki pesenan pangsit ono 10 porsi. Terus iki ambek bojoku dikei sawi. Tak kongkoni tok pokoke wis. Iku ro sing katok oren iku sapa? Iku ebesku. Deloken marine riwari Dadi admin. Soale nelpone sing pesen nang HP-ne deke. Ya kan. Bingung aku jane ate ngomong apa. Wis iki moro-moro wis dadi tarat. Iki versi ono kuahe ya, wonten rebus kuah. Tadi ya ono sawine ono cilik oile koyo ngono-ngono iku. Terus saiki wayahe notok mie. Iki sing paling best seller iku memang sing ono kecape, guys. Dadi sing mie L iku memang jarang dipesen. Dadi sing sering iku ya iki mie senja. Senja iku jenenge anakku, tak gawe jenenge Emi. Kayak ngene iki wis dadi, ya wis mari buyar meneh-maneh.